Masak nasi ning tungku. Masak nasi ning tungku mah gelis karena gini gede aku kayu aku sogrok-sogrok akan pan mati. Namun gini mati dimpos maning. Iki jeroanane sekol, ay beras. Arep ngaroni. Iki arane dangdang ya lamun sing rada cilik ku langseng ari gede makan gidangdang iki memuat embu segantang bemuat kita ger dadi lamun masake akeh ku dijebrusen bae sepisanan kakon gelis mateng minjerone dokoni banyu dikit dokoni saringan dokoni beras ngoli ngekum ka arane diaroni kononku bukan sing durung weruh ngaroni ku premen ya konon carane ya. Cuacane lagi panas ditambah ngadepi tungku lah ya wis panas beneran. Ku lamun genine wis arep mati makonon ku dimpos-empos ke arane makan ki semprong gua bolong gua hari sore ki pungpet gatip genang empose kaya nang ya pos. Oh, wis timpas ngkone genine morob. Seteger lah masak ning tongko mah. Gelis mateng. Oh, warane beras kok diaroni ngebul kok. Bakoni banyu kono. Turi banyu. Aduh, aronanane turi banyu totop lah kono kok. Wis kono nggone asat. Ko lamun wis asat ko ya cemplungaken maning kon mateng.